Dijar ning ngono ae. Oh iya, dijar nih. Oh, Ya wis garek omong. Video wis garek omong ini gila. Wong tua lek diomongi. Iki lek yang colong nomor. Lho mak gambarmu. Niki kapan iki? Iya. Sajane dhek roh YouTubeku ya dhek ngerti. Lah iki anak YouTube iki. Yo, Cio. Oi. Kamu makan sama apa? Sini dulu sini dulu. Kadung dolanan HP Cio jan. Ngono kok arek selawase enak sing rusak. Heeh. Ki aku dolanan. Ki aku kok dolanan. Iki dolanan Lombok. Kita pakai tahu mercon, guys. Aku kemarin beli 5 kilo, kita pidili mumpung aku libur. Jadi engko sekali aku bar tak pidili terus tak timbang-timbang. Dipenak sesuk garek apa jenenge? Garek apa? Ngerebus. Pakai. Aku duwe ya. Wes. Duwe tapi sirku arep tak pindah rene, alamate cuma sik urung sempat-sempat aku ki. Ngelih. Oh, belum pindah. Surung sih. Tapi aktif sih an. Yo lek iso aja sampai ning rumah sakit. Ah iso. Tuwak Nang omah ae wis. Lah wis tuwak nemen wis di rumah ning ngono. Wae mangan, wae ngombe, wae mangan, wae ngombe ngono. Mati. Arep wae wis balik, wis ngono lah ya wis ya. Iya to. Iya. Saiki ki wong lara iki wis apa ya takdire arep piye meneh. Diwe waras ya diwe lara. Ya setelah bayi lek lahir ora nangis jane dhisik ngenteni nangis tanda. Ditarap kaya. Heeh. Nah iya. Semene. Tapi yo sarate biasanya sarate iki kalau orang sakit iki nganu. Iya. Diobatne sarate. Tapi lek wis umur tua iki nyapo. Berarti umurnya lek wis 50 ke atas sih wis tambahan misan. Bonusan. Banyak kali. Maaf teman-teman, anak rok lewat. Dia mau mencuci, Mbak Titik mau mencuci baju bayinya. Cucu pertama aku, guys. Nggak tahu cewek atau cowok, aku nggak tahu karena apa jenenge. Aku nggak diwai ngerti. Sing ngerti cuman Mbak Uma karo Mbak Titik karo Mas Andi. Ngerti apa? Anake Titik wi lanang apa wedok lho, Dek. Uma ngerti. Ngomongnya piye-piye. Anak embuh. Wah, kowe ora duwe ngerti kok. Ngelak. Yo ngarek. Njero bayine dhek wis iki cewek apa cowok lek jaman dhisik kan nganu to, Mak. Lek jaman dhisik iku kan ora enek USG, priksa ning nganu kan ra enek. Lek saiki dokter saiki wis di USG anake lanang. Berarti dadi malah tuku klambi lanang-lanang kuwi. Lek dhisik iki wis butuhe klambi lanang wedok padha wae. Ya lek nang ning apa? Wis iki panggah enek yen. Tapi digawe USG kuwi dhuwit apa lek jaman dhisik. Ngono lho. Jaman dhisik dhuwit apa. Nah, dadi pupuku sing mempesona iki ben gak nemen-nemen ketok. Kuandel tapi. Lah kuwi klambi kondi. Ya tuku to, Mak. Kuwi adikku bayi. Heeh. Wah, nasiku wis mateng, guys. Aku nanti mau nyambel anu ya, Mak. Goreng tahu, nyambel tahu Nyambel kecap. Jangane gak enak jangan naras-arasen. Kae jangan blendrang ontong mambu ora ya? Enak. Enak. Sirku arep goreng tahu terus nyambel kecap ngono lho.
Goreng tahu nyambel kecap. Kono goreng tahu sik. Berarti iki mbok pitili. Oh, aku kon goreng kon goreng tahu, guys. Jadi lomboke iki dipitili Mbah Wek. Oke. Iki, guys, aku arep goreng tahu. Iki goreng tahu wae, masak iwake enggak usah sih. Mergane urung entuk iwak ya toh. Jadi kancane engko masak iwak, aku mangan karo sambel kecap, sambel tahu. Engko tak sambel kecap ae. Ya Tik ya. Jadi kancane mangan iwak iki dhewe mangan tahu goreng. Tapi masih juga ada urung entuk iwak. Iwake sik dibeteti karo wong-wong sikan, guys. Sik padha korban. Iwak wedhus ning kene yo oke iwak wedhus, tapi lek ning patok iku iwak nganu, iwak apa? Iwak sapi. Sapine enek piro kae moyo aku roh. Enek lek 9 lek gak 10. Tapi kan sapi-sapi tunggale wong arisan ngono lho, Mak. Ning kene akeh iwak wedhuse. Nimbang iwak sapi. Wah, besok nganu teman-teman. Besok engko lek entuk iwak sapi ya toh, digiling ngene judene ya. Digawe pentol. Nganyak gilingan dadaan nggone Mas Judin. Kalau mau giling nganu teman-teman depan rumahku ya, guys. Gilingan baru. Nimbang antri ndek anu toh, ndek apa jenenge? Ndek jagal, ndek pasar. Gini kan masih tutup ya, guys. Kalau di situ langsung buka, masih langsung buka. Setiap hari buka, guys. Iki aku nyambel iki sik. Iki mek gur tak bumboni nganu lho, Tik. Gur tak bumboni apa? Masak kotok, tapi rasanya ya uas ini. Kok karo tak bikinkan sambal kecape. Iki aku sudah beli kecap 2, teman-teman. Kecapnya kecap sedap. Engko sing satu pakai sambal kecap tahu, terus sing sitok iki engko jagani iwak lek entuk tapi, Tik. Engko lek entuk. Aku mau tuku kecap lah, masih siap kecapnya. Lah ora, Mbok. Mau ngapain dia sambel? Lambel kecap kok. Wis panas. Ayo. Wis panas minyaknya. Sapa? Mbak Nunu apa Mbak Ninun? Oh, ngarepe nyambel kecap ora nyambeli ora masak iwak. Sik, aku arep njupuk anu sik. Iki, guys. Iki aku siapkan iki sik. Iki aku ada bawang putih sama bawang merah. Tak apa? Sik. Anu lho tak cetekne, Dik. Iki lho. Minyake. Kok penak men arepe nganu minyake ra. Mesti lek jangan lek tuku teman-teman iki. Jangan lek tuku mesti enggak kepangan. Mbuh nyapo ya. Piye ya enggak? Pi rasane piye ya, Tik ya? Enggak marem, enak lek jangan dhewe. Ngono lho. Iki engko sirku lek enek waktu, enek sepeda anu ya, Tik. Muterne adik renang ya. Insyaallah. Ya. Renang. Iki sakmene wis cukup iki. Iki mau tak cuci dulu. Regane bekas mambengi. Lek baru beli dia sudah bersih. Oh ya, lombok aku ambil lombok sih, guys. Lomboknya piro? Sami nih. Pokok. Kiyo sami nih ya. Bumbunya cuman gini aja, guys. Iki kok digoreng terus diwehi kecap, dilek wae kecap ngono ada. Yo sanyone sanyone kepep. Iki mesti mencolot-mencolot ini. Maaf ya guys, aku seksi banget iki hari ini. Mergane nggak kerja ya ngene iki lah. Tak goreng. Ditutup. Moncrot-moncrot. Apa jenenge ngomongin Mbak Titi om bendina enek koran ae ya teman-teman. Lah iya. Godhong ae lek omonge
tuku godong apa godong jati murah kan. Nah, murah engko setiap mangan kayak bengi bengi apa jenenge? Nyuwiri godong toh, nyuwiri godong terus untuk makan pagi sama siang pokoknya jadi satu hari. Terus jadi gak datak kora-kora. Ya wis ngono ae. Terus nggak usah nggae sendok, ya wis. Mulu ae, dadi wis ben gak jangan esop ya mulu ae wis ngono ae sudah. Jadi omongnya Mbak Titi kok mendino anek koran. Piye? Apa ajang godong apa piye ae ngono apa piye? Tapi lek tuku kertas bungkus kae lho ya murah kae ya. Lah godhong ya tuku padha ae. Yes, iki. Wes tahune mateng ho. Iki lho gosong piye to? Gosong. Oh enggak dong, enggak. Ora gosong, guys. Sampai lali. Meh gosong. Tahune ya wis mateng, sik iki tak dekek ning lemper sik. Kita taruh di lemper sik, guys. Yuk. Iki nek gur digawe wae mangan tok. Makan siang pikir wis mateng iki tahune, ayo kita empos. Setengah mateng ini loh. Dek sarapan. Oh, kok aku tak jaluk sambal goreng. Ngene Mbah Ris, mau sih dia sambal goreng katanya guys. Aku ambil ambil mangkok digawe kecap. Iki aku garek ngulek apa lombok sama bawangnya tadi. Oke sih guys. Iki wis dadi. Garek kita kasih kecap guys. Kecapnya kecap sedap. Iki kesukaan satu keluarga kecap sedap. Kalau kecap bangu koyok piye ngono loh. Beda selera. Pokoknya sini favoritnya kecapnya kecap sedap. Kalau kecap bango atau kecap apa itu koyok gak sip ya piye ya. Wongi kesukaan dewe-dewe. Iya. Yo lek ra kabeh gak enak no. Iki mau tak wae anu ya, penyedap rasa. Sedikit aja. Kok nggak sip golek gak dewe. Nah, iki lho mek dadi sakmene. Wo. Sik. Mantap sih. Ini loh. Wes, Mak. Is, mangan is. Lo tahu karo sambel is. Wes mateng ki lho. Oh, pupune Ibu aja mbok video. Seksi banget, guys. Ayo kita sarapan. Ayo. Kita sarapan, guys. Wes, yuk.